Madyang makan malam iki. Sopo? Iki pilih aku Basu. capcay goreng. Hawane kurang reci, hai capcay goreng karo sego putih. Capcay goreng. Wah, jan seger kayak kemedul. Sayure akeh sing marai seger kuwi. Iki nang warunge Depot Makyun. Depot Makyun pilihane akeh iki dhisik sing tukang masak nang Depot Madiun. Cara Indonesiane koki. Kokine Depot Madiun ngepos Ponorogo ngarepe toko Matahari, toko sepatu. Paling cilik am dhisik tau ditukokne toko sepatu nang Matahari. Toko Matahari ngepos Ponorogo kae. Iki ngarepe Depot Madiun. Berhubung ana tutup iki Makyun buka dhewe. Buka dhewe nang kidule Gor kulone Gor Bulu Tangkis Ponorogo, kulone Dalan Anyar. Ngarepe MC Stick. MC Stick-e keluar dalan iki kidul dalan. Depot Makyun iki. Iki kokine kae. Lah iki aku mang pilih aku capcay goreng. Capcay gorenge enak jan wis jan karo sego putih kuwi rasane jos tenan. Oke, tak nus. Kelangen aku terah sing sayur-sayure akeh ngono kuwi. Iya ta. Sayure akeh kek dipangan karo acar karo lombok lalapan ngledus ngombe nih jeruk panas wis madang.